Oke lur, nyong arep njajal gawe cangkokan mbok jere sapa payu. Biar ngeroki dhisit lur, ki alate nganggo tang. Alate nganggo tang. Ki njajal lur, jere garing ngerok kaya iki lur ki. Dikerok, dikerut. Dikerut, diledosna kaya iki lur. Disuwek kulite. Kaya kiye. Tunggone ana rong dina kon garing dhisit jere lur ben kambiume garing. Ngono mbek dibungkus. Kene diwarai nang wong mbok jere sapa nang batire. Jere lagi mantan banter permintaane lur. Jangan lupa subscribe lur. Komen-komen yang bisa nyangkok tulung nyong diwarai lur.